hari ini dipersembahkan satu sajian panggung ketoprak Radio Republik Indonesia Surakarta didukung keluarga besar seniman wayang orang Sriwedari dan isi Surakarta. Mempersembahkan cerita yang juga luar biasa, Joko Kendil. Nuwun para rawuh, para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri. Sasampunipun sami pinanggih raharja. Keparengna pambiwara Radio Republik Indonesia ing Surakarta dalu menika ngaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran panggung ketoprak Radio Republik Indonesia ing Surakarta ingkang dalu menika sinengkuyung para seniman Ringgit Tiyang Sriwedari saha isi Surakarta kepareng badhe mbabar cariyos Joko Kendil. Para paraga ingkang kepareng ngesakaken cariyos wonten ing dalu menika Kingabehi Edi Sulistiono Sarjana Seni M.Hum kapathah minangka Resi Pradata wondene Ki Diwasa Sarjana Seni Ngaye minangka Adipati Sindunagara garwa Prameswari kapitadosaken dumateng Sederek Suwarti garwa ampil Sederek Ita Wijayanti Sarjana Seni. Sederek Parti dalu menika kapathah minangka Mbok Rondo Sandiem Joko Kendil dening Joko Priyono Bagong Sarjana Seni, Reka dening Joko Sudiono Wondinidaya dening Kanjeng Raden Tumenggung Sadibehi. Adipati Kondo Nagara kapitadosaken dumateng panjenenganipun Kanjeng Raden Arya Tumenggung Ali Marsudi Sarjana Seni, garwa Prameswari dening Sederek Maryani Sarjana Seni, Patih Reksa Praja dening Sederek Suwanda, Widaningsih dening Nining Wulandari Sarjana Seni, Widosari kapitadosaken dumateng Sederek Tiramayasari Sarjana Sayen, Widaningrum dening Sederek Prajwalita Titah Nareswari, Widaning Tias dening Sederek Princess Zahra, Widaningrat dening Sederek Laksmi Oktaviana, Widowati dening Sederek Yohana Orsinta. Sederek Tri Harjanto Sarjana Seni dalu menika kapathah minangka Pangeran Cahya Purnomo wondene Ratu Sewu Negara, Adipati Hendro Baskara dening Sederek Wahyu Sapta Pamungkas Sarjana Seni, Adipati Broto Manggala dening Kirusena Bagus Wijaya Sarjana Seni, Adipati Guruda Nagara dening Sederek Joko Sunarno. Para prajurit kapitadosaken dumateng Dewa Sakanca wondene Amban Sederek Endang Yuliati saha Tri Pujiastuti. Sutradara Sederek Suwanda, asisten sutradara Edi Sulistiono Sarjana Seni M.Hum, Pranoto Busono Sederek Tuti Retno BDS, Sederek Joko Priyono Sonet Sarjana Seni, kamera video Sederek Suparmin Sakonco, Pranoto
swara sederek Warsito sakonco, dekorasi dening sederek Raharjo sakonco, audiovisual sederek Junaidi, Pranoto Pepajar sederek Agus Mahendra Jaya, klip on kapratitesaken Kipuguh Darmanto Sarjono Seni, pengarah siaran sederek Topo Martatmo Sarjono Seni, pengarah acara sederek Gunawan, produser Ibu Tri Sejati SEMM, produser pelaksana Ibu Duyari Martani, koordinator kesenian sederek Untoro Sarjono Seni Dasan sederek Topo Martatmo Sarjono Seni, kairingan karawitan LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta Orinenggo Sorati Jangkep, minangka pangayoman Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta Ibu Ati Hindari Sarjono Hukum. Para rawuh, para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri, kados pundi babaring cariyos Joko Kendil sumangga saking kawasan Cagar Budaya Auditorium Sarsito Mangunkusumo Radio Republik Indonesia ing Surakarta, kula sakanca nderekaken mirsani saha midhangetaken babaring cariyos Joko Kendil wonten ing panggung ketoprak Radio Republik Indonesia ing Surakarta ingkang kabiyantu para seniman ringgit tiyang Sirodadi Surakarta saha mahasiswa lan alumnus isi Surakarta. Sumangga. Kumbini, kula bapa aja kuwatir. Kasembatan sediamu Kumbini. kula namung nderek panjenengan bapa.
koho male koho tumiyango koho male koho tumiyango durga kala dewaning pepeteng udane nono panyuning Resi Pradata tekakno 7 teluh tenung braja 7 teluh manuta sakreh perintah manuta sakreh perintahku manuta mangkato kaya aja lali janjimu manut karo aku nini Diajeng Setyaningsih dawuh dalem Kang Mas Adipati rumangsa bombong penggalingipun Kakang yen to wektu dina iki Siadi minangka garwa prameswarining ingsun wis nggarbini mongko duk nalika pun Kakang garwa marang Siadi ing pangajap ing besuke jeneng sira bisa nurunake wijining pun Kakang kang ing besuk bisa nggenteni minangka adipati ana ing Purwakanda diajeng. Nuwun inggih Kang Mas Adipati semanten ugi kula nggih ngraosaken bingahing manah awet sampun saged bobot putra panjenengan dalem anamung Kang Mas piye putra menika wujudipun kanugrahanipun Gusti ing mangkenipun menawi jabang bayi menika mangke lair kakung utawi putri kula namung nderek kemawon ingkang baken menika kula sampun ngaturaken panuwun syukur ingkang agung dene anggen kula emah-emah kalian panjenengan dalem menika sampun tukul wiji menika nggih Kang Mas. Iya iya. Jeneng Adipati. Piye kuwi? Kejawi nderek bingah kula menika ugi tansah ndedonga lho Kang Mbok. Mangke menawi lairan gancar mboten wonten alangan setunggal menapa rak ngaten. Ya aku ngaturake panuwun syukur. Iya matur nuwun Kang Mbok. Sing ndak suwun ana ngersaning Gusti kang akarya jagat muga-muga pun Kakang pinaringan putra kang wujud kakung. Injih. Ora diajeng. Injih kados pundi Kang Mas? Upamane yen to dipetung Injih. dina kuwi wis pirang hari, yen to candra kuwi wis pirang sasi. Nggonmu ngerbini diajeng. Menika malah sampun mek jabang bayi kok Kang Mas. Inggih sampun 9 langkung. Inggih to Kang Mbok? Iya diajeng. Wis ana nawa candra. Inggih. Yen ngono
mung kari ngenteni lek ing punang Jabang Bayi. Inggih Kang Mas Adipati. Inggih, kula ugi sampun dawuh kalian para biyong emban supados mranata sedaya uga rampe kangge lairan lho Kang Mas. Iya Kumbini. Inggih. Mung yen to besok garwaku Setyaning Sih wis nglarake punang Jabang Bayi, kowe ya kudu melu leladi apa kang dibutuhake diajeng Setyaning Sih Kumbini. Inggih, sinaosa mekaten estunipun kula ugi kepengin lho nggarbini kados Kang Kang Mbok Mas Adipati. Setyaning Piye, Sih. Diajeng? Kula kok ngraosaken swasana menika benten kalian padatan to Kang Mas. Kang Mbok Prindang kados pundi? Pancene pun Kakang uga ngrasakake kang kaya mangkono Raos diajeng. kesanget Kang Mas. Menapa Dikuat-kuatake. badhe nglairaken inggih Kang Apa Mbok? wis nyacik lairan to? Keringet kula kok dileweran kados. Kok keringetmu dileweran kaya mangken? Kumbini iki mbok diupakara piye? Inggih. Apa kanggo ngadeg kowe dhisik? Boten pepekiran kemawon kok Kang Mbok. Duh. Ingkang atas-atas. Aduh. Diasek. Ya kene diasek. Napa. Kumbini Dateng pepekiran. Inggih Kang Mas Kumbini. Adipati. Dipun kiat-kiataken Kang Mbok. awat-awati Mbak Yu. Biyang, iki lho. Ditolongi Biyang. Pun kiat-kiataken Kang Mbok. Duh Gusti Kang Arkayal jagat muga-muga anggone garwaku nglairake punang Jabang Bayi ora ana halangan sawiji apa. Ning kok rasaku ora kepenak. Bebasan garwaku Setyaning Sih anggone bakal nglairake punang Jabang Bayi, rasaku kuwatir. Kaya ninggal bayi abang ana sak pinggiring sendang. Duh Gusti, kula nyuwun mugi-mugi anggenipun bojo kula Setyaning Sih nglairaken punang Jabang Bayi boten wonten halangan setunggal menapa. Saha kula nyuwun Matur nuwun ya Biyang. Monggo. Seno. Sing Adipati. piye ini? Piye? Saestu kula nderek bingung kalau wau nanging sampun lair. Wis lahir, Mijil jalu. mijil jalu. Nggih. Loh, menika lho sing Adipati. Angga, Gini, diajeng Setyaning Sih. Kang Mbok. Pun Kakang rumangsa seneng. Diajeng Setyaning Sih wis nglarake punang Jabang Bayi kang ing besuke bisa nerusake anggonku jumeneng Adipati ana ing Purwakanda. Rak ngono diajeng. Leres Kang Mas Adipati. Saka bungaing pun Kakang aku sak kepengin gendong anakku. Putra panjenengan lair kakung namung nyadong duka ingkang kathah Jeng Adipati. Kenapa lohmu deleweran? Kok banjur nangis kuwi ana apa Setyaning Sih? Dosa menapa ingkang kula sandang Kang Mas? Kok kula nglairaken Jabang Bayi ingkang wujudipun kados mekaten. Mara gage, ulungna bakal tak gendong sawetara anakku. Punten dalem sewu Kang Mas. Loh! Wonten menapa to Jeng Adipati? Kok nyubriyani banget lho. Setyaning Sih, Jawuh dalem. gene putramu lair kang kaya mangkono Setyaning Sih. Apa kurang anggonku peparing kelawan jeneng sira? Duk nalika jeneng sira mbobot, apa kowe salah anggonmu dahar diajeng? Babar pisan boten Kang Mas. Kula
inggih boten mangertos menawi anak kula lair kados mekaten Kang Mas Adipati. Oh, Njeng Adipati, nyuwun pangapunten kepareng matur. Anu menawi ningali prastawa menika kok kula kok lajeng cubriya nggih Njeng Adipati? Kowe bisa kandha cubriya. Cubriyamu mapan ana ngendi Kumbini? Lah panjenengan menika lak satriya bagus. Kang Mbok Setyaningsih. Oke, ayo Sulistya ing warni ngaten. Lah kok putra panjenengan kok mijil nggilani ngaten tas pundi ta Njeng Adipati? Kula kok Subriya menawi Kang Mbok menika lajeng sedeng menika sanes tos panjenengan lho. Sedeng. Inggih. Setyaningsih. Dawuh dalem Kang Mas. Apa bener sing dikandhakake Kumbini marang pun Kakang? Yen to kowe nglakoni sedeng, yen to kowe laku bandrek, kowe ramban, mongko kowe garwaku. Kang Mbok Setyaningsih. Garwane Adipati Purwakanda. Kang Mas Adipati teko penyerahan dalem teko masani kula ingkang kados mekaten. Sanadyan kala menika putra panjenengan dalem. Menika turun panjenengan Kang Mas. Aku ngerti. Winggih saking panjenengan Kang Mas. Yen to pancen bayi iki mau mijil saka wijining Sindu Negara. Mongko aku Adipating Purwakanda. Durung ana duk nalika semana mbah-mbahku, leluhurku kang darbe anak sing kaya ngono. Nyuwun Anakku kok raine bubrah. sabar rumiyin to Kang Mas Adipati. Sadangunipun kula menika dados garwa panjenengan dalem. Mboten nate kula menika tebih saking panjenengan Kang Mas. Nyuwun pangapunten lho Kang Mbok. Menika adaanipun kok adaanipun menawi tiyang bebojoan lajeng sedeng menika turunipun inggih kathah-kathahipun boten menapa inggih wonten ingkang cacat, wonten ingkang kekirangan ngaten lho menika adaanipun lho Kakang Mbok. Kula menika matur menapa wontenipun kok. Bener Kumbini. Kowe ana bukti lan kowe dadi paseksen. Inggih, saged kula. Menika sampun bukti lho. Wong bapake bagus, ibune ya ayu kok anake kaya ngono. Wujude kok cempluk gilani kapara bajang ngaten. Menika sampun bukti ingkang kiyat sanget lho Njeng Adipati pitados dhateng kula. Kang Mas Adipati. Setyaningsih ngantos ketegan kalian putra panjenengan Kang Mas. ora jeneng aku tega. Ora jeneng aku wentala kelawan anakku. Ning kasunyatane kowe nglairake punang jabang bayi sing kaya mangkono. Tegese aku bisa nemtokake diajeng. Yen to garwaku diajeng Setyaningsih wis laku bandrek. Babar pisan boten Kang Mas kula aturi dharatur kula saestu. Kula mboten nate nglampahi kados mekaten Kang Mas Adipati. Mbok sampun kumbi lho Kang Mbok Setyaningsih. Mangke mindak duka malih lho Njeng Adipati. Sampun toponaken iki mawon, mboten-mbotenipun menawi kapidana ingkang awrat ngaten menawi panjenengan Ngaku kepiye diajeng kasunyatane aku ora tumindak kang kaya mangkono diajeng Kumbini. Ora ana tembungan maling kuwi mangaku maling. Nah, Nanging leres menika pun Kakang kuwi Adipati. Yen to nganti para Adipati Patmanca Negara nyumurupi pun Kakang darbe putra kang rupane bubrah kaya ngapa lho ing para kadang dipati. lingsem sanget lho Njeng Adipati. Isin lho Kang Mbok. Sampun kados mekaten Kang Mas. Mula diajeng. Aturi paring welas. Mula kang saka kuwi ingsun mundhut marang jeneng sira.
wektu dina iki diajeng Setyaning Sih kudu lunga saka praja Purakanda. Ora ana bumi satengkang kanggo sikilmu diajeng Setyaning Kang Sih. Mas Adipati, menawi panjenengan tega kalian kula sampun ngantos panjenengan tega kalian Kang putra Kang Mas. Kang Mas, Menika dawuhipun sing Adipati lho Kang Mbok. Lah panjenengan mboten ngakeni ya inggih dipun tundung. mbok menawa iki pancen lelakonmu nggih. Nggih. Menawi kersa panjenengan kados mekaten Kang Mas. Nggih. Kula tampi sanadyan saestu kula sumpah. Saestu kula mboten tumindak sedeng. Namung kula tampi menawi panjenengan ngersakaken kuda kula kedah linggar saking kraton nika nggih. Kepareng nyuwun pamit. Nyuwun pangapunten lho Kang Mbok ingkang atos-atos. Sampun sing Adipati mboten sisah pun lebetaken manah malih lho. Panjenengan menika sampun wicaksana. Saestu garwa prameswari ingkang katelah nerak angger-angger sedeng kapara mboten ngakeni inggih sampun trep menawi panjenengan paring kawicaksanan ingkang kados mekaten.